Ayo sini sayang, sini sayang. Jangan jauh-jauh dari aku, nanti kamu bahaya loh di situ. Apa aku malah seneng kok iso. Ayo. Iso nyawang liyane to musuh tak sawang sampean tok. Wes geger ayo geger. Ayo geger. Awet kowe awakmu iki. Ayo. Cekidot. Cekidot bahasamu lho. Kok iso. Kok ya nek omah to ning kene ya. Ya nyapu petentang-petenteng ngono kelekmu ambune iki lho. Yo ngeler kelek to yang kelek lek kemeringet kan jadi ler sik to ya. Mesti yo iki. Wih. Sowangar ngene adem. Ojo banter. Deloken iki lho, tempate wisata jeneng umur koyo ngene iki. Lha iki nyapu ndoprok ning ngono kuwi. Aku ki arep estetik to lho, kok nek paku to sidamu mak telet iki kok. Lha engko sidone bokomu malah mancep ora malah estetik kuwi engko. Delon yang ringine subhanallah. Delon gile delon. Bah, pemandangane ringinmu ning dhuwurmu lho gawedi ngene ya Allah. Aurane adem ya. Penu tenan ning kene kita. Penak, aja ngomong penu, ora penak biasa. Sik. Piye? Aku tak anu semedi sik yo. Semedi ning ndi iki semedi? Tuh yo, polahmu yo. Wes bar nyalih semedi iki rumasan ora malah ra penak wis semedi ngono rumasamu. Kok ayo cepet. Ya Allah ya Rob. Sata ya. Wes belum, ayo. Hei. Sik, masa kecil kurang bahagia sik. Ndak mama dek sini. Ayo duduk. Yo. Bah, ngene iki lho delokon. Masa kecil kurang bahagia ngene iki. Penuk tenan anggitanmu deloken to. Peyeh. Cilikanku rung enek ngene iki. Lah terus biyen nyapo? Biyen ke bandulane saka apa jenenge? Bane mobil ngono kuwi lho. Oh, alas sing disigar kuwi ta? Oh, alas saiki jegek nganu kelakon. Iya. Wong sik iso ya delon. Penuk. Wah, seger nek kene. Ayo ditutuk nene lek dolan aja lek mung kene tok air. Wahanamu kurang engko. Oh, sik to menikmati lah. Kowe aja kaken menikmati malah keturun geblak engko malah golek masalah. Enak sumpah. Aja banter nak. Piye seneng ora ngono kuwi tak jak keceh ngono kuwi. Seneng ya aku ning kene anggitanmu nopo ya. Aku asline arep dadi cosplay, cosplay apa? Alah ndek kene ora usah dadi putri duyung terus malah nyusahne wong engko. Arep dadi putri duyung Jawaku. Kan ya lumayan to. Wah, nggone koyo ngene lho yang penuh lho. Tapi ndek kono nek bakul sempol lho yang. Piye? Ngene iki no ya. Apa wi jenenge? Awake dhewe ya kaya stres, mumet-mumet, budrek-budrek ngene iki ya. Ilang ngene iki anggetanmu. Refreshing yo ngene iki jenenge refreshing. Mbok dhewe senengane ning ngene-ngene iki lho, sing alami-alami. Ora usah ning pantai kadoan pas ireng kabeh mulih engko. Panas. Lah iya. Ning kene penak cepaki sempol ora perang penak piye. Kok wah. Nek sempol. Tidak ketinggalan makanan. Sik, aku mau duwe sesuatu meneng. Gowo apa wi, gowo apa? Sik delok. Wah, lho kok gawani bontotan atau panggan? Loh, jangan salah. Biarpun kita itu liburan, perut kita tidak boleh libur mengunyah. Mulut kita tidak boleh libur untuk mengunyah, Bos. Lambe iki berarti ya melok nyambut gawe berarti lambe ya. Panggang gak oleh iki, prei gak oleh. Ojo prei. Janji jaran, delon pah. Ning kono ke delon yang pah sadu nek delon wong pacaran tok nek delon ning kono. Iya. Komplit iki ya. Alamiah. Tidak tercemar. Lah yo, banyu le iso beninge koyo ngene lho yang. Bayangno, asli teko pegunungan iki. Kene, delon iya.
Wah ki tondone arep oleh rezeki ki. Lah sikilmu kencelokan kupu iki. Domongi yo. Wong iki lek tergantung amal dan ibadah. Wah, rumah sani nyapo kok urusane karo amal ibadah, barang li nyapo. Jarang-jarang dienceloki anggitmu delok mbok ndewor sikile dienceloki Lah yo. iki, Cek aku penasaran tuh yang. Wah, iya lho kok iso tuh ya? Loro. Lebih lho, sak jodoh. Berarti ini tondone rezeki yang double nek kabeh loro ngono kuwi. Lah, delon panggah mencelok neh. Kuwi tra rezeki wi. Wis tak burak panggah mencelok. Nggih tamu wong lek apine alus, resik, putih. Tak baiklin iki anggitan. Nyapo sebaik klin barane. Engko lak malam mutih kabeh Lah wong ento. iki. Tak obahne iki lho delecek panggah. Yang awake dhewe pertondo apa yang ngene ya? Ndono kedelungan kok. Kok iso ketekanan kupu-kupu lho mencelok ning gone awake dhewe iki lho. Panggah ning sikilku. Kowe ngerti nyapa mencelok ning sikilku? Karo Mambu kaos kakiku mau. Wah, kaos kakimu jan mambune jan top markotop ya. Os, Ambune kaos kakiku sego goreng sempol kalah. lagi dari sana lho. Don, pemandangane ringin-ringin, wong pacaran. Enek wit opo ki? Karsen bae di sini. Mama iso dienceloki ngene-ngene Di iki. sini full banyak ini. Iki koyo duduk kupu-kupu kok ya. Deloken yang ngono kuwi to, lek pertondo enek kupu mencolok ning gone apa sikilmu gelem Delon bolak yo. balik. Delon. Iki lho tak gurak. Delon, kok lek balene. Ya balik. Wong ini yang aku lek ngarani wong Jawa mbiyen to. Ngono kuwi awake dhewe diterima karo alam iki kene, karo makhluk iki nggone sesandingane makhluk kene ngono Wis lho ya. malei, wis teko ndi-ndi, wis Lah teko ora ndi-ndi. ngono ne, lek tandone awake dhewe niate baik ya diterima dengan baik ngono lho. Iki lho tak leo ya panggah mencelokne aku ya Wis rasa mbok leh wi ngono tandone rezeki yang. Eh, Sik ngomong-ngomong bocahe yang ngono kuwi, tak mau bocahe ngono kuwi ngerti. Nek iki ngono anggitanmu no seduluran karo aku mbiyen. lah iya wi jenenge awake dhewe iki diterima yang lek bahasa Jawane ngono lho. Aduh. Piye? Piye, Bos? Oh iya. Ning sikilmu rasa petentang-petenteng kok ning warung ngono to. Gidone sikile. Keturunan Dewi Kwan Into Sumbokong ngene iki. Wah, ya kuwi ngaken nesun bokong. Bray. Ayo. Lah, balik neh. Ya. Kok iso ya, Yang? Kok iso menyatu lho. Iki jane ya Allah, dulu tak demek ini ya. Balik nih, lebih balik nih arepe. Jan masalah. Dek paham Loh, anggitan. balik nih. Loh, Kok iso balik tuh ya iki lah. Masalah. dek paham. Surga di telapak kaki ibu. Ini surga di telapak kaki ibu tenan. Lah iya. Ya ngene iki lho, tergantung amal dan ibadah. Jenenge sikile lho doenceloki ngenekan iki lho, Bes. Iki apa ya? Iki apik warna-warni Bes anggitanmu. Syadul iki Pak Dewor kae. Kayak nyapo. Piye? Ya dolanan banyu to, banyune sewegerin dajal tak raupane ya. Wajahku Pak. Kayak ketara rong adus semene ngomah. Bukane rong adus. Aku menikmati banyune sumber iki lah, asli nih kok pegunungan. Anclus seger pokoknya penak. Awas Ya, engko anakmu kejelungut. Unsur-unsur negatif engko ilang ngono lho. Iya, wis mulai. Diam. Lah iya, wisata. Ndek kene gur bayar parkir tok 3.000. To. Lah kok iso iki lho. Penake koyo ngene. Bayangno gitu. Wah. Iki jane murah apa gratis jane? Woh, ya nek Arjuna Wiwaha gek kondi wi Arjunane iki lho. Wis tak kepruk dhewe lho. Ki bojomu ki, kanip ki. Rumah samu kok iso. Walah, tak kira kowe mung Duryudana. Guru Dana iki wonge gede wireng iki. Bojomu ki sangar warna to. putih kok ngene. Iso. Lah, mbok yo ngono bapak-bapak sayang anak wis mongen anakmu Ngono. santai delan to. Panggah mencelok ket mang ning sikilku ya Allah. Kalau guys delon ya enek mbak-mbake pada selfie wis ning kene pada mengabadikan wis tau wisata penuh jenen.
Pelan-pelan Enak hati-hati. pokoknya ning kene. Ya piye bocilku rasa-rasane kok turu ning hotel. To ning kene ngalang-alang ning hotel saya tak asine meneng yang alami. meneng tak omongi. Di omah kan cowekmu kan rusak to yang. Yo mbok yo ning kene mulai nggawa cowek iki lho yang. Dandakno ning gone ngono tukang cowek. Murah malah ning kene. Kok iso. Mari ngono kok bengi ben dimpeni sing duwe kongkon balekne. Dimpeni sing duwe sapa? Ya dimpeni kamu to. Cak gedeng. Kalau anakmu delan, Penak kok ngene ya. delan anakmu turu-turu ngalang-alang ning hotel lho rumasanmu, Enak. Hotel rene AC alami ngene iki delan. Ya mantul. Adem, ayem ngene kene yang ya Allah. Kok pengen? Lali utang. Hah? Lali utang, Lali lali utang? COD, lali kreditan. Wis pokoke ning kene iku lepas lho. Aku lek liburan ya goleki sing enake sing ngene-ngene iki lho. Dadi kene iso apa ya? Adem ayem uteke sak pikirane ngono langgitanmu ngono. Penuak jane. Nyaman ya yang kene ya. Iya, tak mau rasa larang-larang. Lah kok bane keprung. Iki ngomong-ngomong lho ya. Minggu ngarep ki penake liburan yang ndi iki minggu ngarep iki? Tenang oh. Jadwalnya saya tak pikir pokoknya wisata sing alami-alami penak-penak sejuk-sejuk ya toh. Tur siji murah meriah. Panganane akeh bakule. Gas ada. Pesan dan sarannya piye iki? Pesan dan sarannya dolan ning kene iki piye? Ning wisata Sumber Podang iki. Iki wes apik menurutku ini tuh alami, tidak ada yang dirubah ya toh. Cuman satu. Kok menawa iki kok luweh apa ya jenenge? Luweh diperhatikan, luweh dilestarikan lagi tambah jos iki. Regane alami ngono lho, enak ngono lho. Lah iya. Wis muga-muga ae untuk Sumber Podang ya kedepannya tambah maju, tambah ditambahi apalah ngono ya wisatane ben tambah meriah neh ngono lah ya. Ya enek pengelolane tambah akeh, tambah makmur kabeh delon. Wisatane tambah akeh. Ingin iki kan kena nggih pendapatan apa wi jenenge kas desa tersendiri to. Ya betul wi. Aku juga setuju lek masalah kuwi ya. Mergo wong kutha-kutha kaya aku ngene iki wong desa ya, aku tuh wong desa, tapi aku ki lek nyang gunung ngene iki seneng. Mergo lek wong kutha-kutha apa meneh karena hiruk pikuke wong ning kutha kuwi ya, pekerjaane ngono kuwi wis mumet dengan pekerjaan, dengan bendino isu lalu lintasnya kaya ngono. Ning kene ngedemupet banget enak. Lah ya wis terima kasih ya untuk apa iku mau jalan-jalan vlogger Mbok Dewa iki mang wis. Ayo ndang penutupan. Oke ya, sedulur Mbok Dewa sedaya ya. Wis pokoke ya lek wisata jajalan panggon-panggon ya, sing se alami-alami kuwi enak. Pokoke ning kene awakmu gak melakukan kesalahan, dijogo omongane, lambene dijogo. Wis insyaallah to, awakmu ayem mulih tentrem. Tenan. Wis ngono ya. Wis aku tak menikmati dhisik ya. Bar iki aku arep tuku sempol ya ben wareg utenge ya. Wis ya. Sedulur Mbok Dewa, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.